Buta Pandhawa tata Kyati saya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Adiku di Yayi Balapata Kakang Cingkara Bala nampa kowe ngrasake kahanan kahyangan kene ana kahanan sing ganjil apa ora sing kok karepke kahanan ganjil piye seprana seprene anggone awake dhewe jaga lawang sela matangkep pun Kakang Cingkara Bala ngrasake angin sing beda kaya adat saben ana angin garuba teko banter iki ana apa wah ana apa ya wah adem samar pamuring suksma sinuksma winaya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu ladal lara apa to di Yayi Balapata. Kakang Cingkara Bala iki ana wujudan iki. Iya. Iki ana titah wujude gedhe dhuwur tekan papan kene. Apa Siadi sumurup iki titah jenenge sapa? Mangkota Kakang Pukulun Cingkara Bala piye di? Babar pisan aku durung wanuh. Mula prayogane enggal ditakoni wae iki sapa jenenge lah kok wani munggah kahyangan kene. Titah Pujangkara. Mengko dhisik kowe ngaku sapa jeneng mulan mengku karep apa dene teka ana lawang sela matangkep kene. Wah. Ampuh lawan aku Panenggak Pandhawa. Satria Jodipati Werkudara kang dadi aranku. Bali kowe sapa? Wah, Werkudara dasar para nyata. Aku Jawata kang tinanggenah rumeksa papan kene sing jaga lawang sela matangkep. Bebisikku Bathara Cingkara Bala. Dene aku adine lanang. Aku Bathara Bala Upata. Aku uga dewa sing ngreksa lawang kene. Ra Werkudara. Werkudara ana paran. Apa setiamu dene kowe titah wantah nganti munggah papan kene tekan lawang sela matangkep ana apa? Yen pancen Pukulun Bathara Cingkara Bala lan Balapata minangka sing jaga lawang sela matangkep sumurupa. Aku tekan kene Werkudara bakal munggah ing kahyangan Suralaya. Ana wigati apa kowe munggah Suralaya? Aku bakal sowan ana ngarsane Pukulun Bathara Guru. Werkudara. Kawrana yen to pranatan kahyangan kuwi ora kaya pranatan ing jagating menungsa lumrah. Menungsa kuwi ora kena sak senenge dhewe pengin sowan dewa. Luwih-luwih Pukulun Bathara Guru ratune Jawata. Kudu nganggo pranatan, ora mpyak awur-awur. Kejaba yen Pukulun Giripati pribadi sing ngersake nimbali marang menungsa. Nadyan mengono nanging reh ning wigatiku iki ana sesambungane kelawan katentremane para kawula ing negara Ngamarta. Paripaksa dina iki aku kudu sowan Pukulun Bathara Guru. Lah dalah menungsa dikandhani kok angel dituturi kok ngeyel. Kowe ora kena bacut kudu bali. Ora watak Werkudara mundur
mundur secangkah yedur kasembatan setiaku. Ora gelem bali gaglak limamu. Mundur kan tak rampungane kan. Sing hati-hati di. Iki menungsane ngayal iki. Wis to rasah semlang tak rampungane. Aku seneng yen ngadepi wong sing ngayal-ngayal mang. Woi! Woi! Wah! Oh! Wah! Wah! Woi! Loh! Kena tungkakmu ya. Ora apa-apa. Waduh yuk mati aku. Waduh, bangsat elek kowe. Guluwe dipedak. Waduh, kurang ajar kowe Werkudara. Ulun iki dewa. Dewa karepmu ora karepmu. Allah. Mati aku. Ayo ngateko. Wah. Waduh yo. Nanti aku. Wedian Werkudara atos awake. Iki upama perang karo ngombe kopi panas ndane. Oh iya. Awas kowe. Dewa disepelekke. Woi! Oh. Wah! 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 Wes! Hey, hey!
cokot-cokotane alot iki. Weh, lah dalah. Ayo nyakoto kowe. Wah! Ah! Oh. Wah! Aduh. Edian. Menungso kaya ngene. Wah! Wait! Wah! Aduh. Nanti aku. Wah. Wait! Wah! Wait! Wah! Tulung! Tulung! Wah! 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 Oh! Ah! Ai! Pedhot napasku kowe. Edian. Wah. Menungso ora kena sinangga enteng. Werkudara. Ayo, iki hadepana. Bathara Balapata lah. Ayo maju rene. Nadyan to kowe dewa, Werkudara ora bakal mundur sejangkah. Ah! Oh. Ah! Wait! Ah! Ah! What? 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 Wah! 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 Bumi gunjing langit keladaton lur gencanging alis Sang mawe gandrung sabarang kadulu piye di nggonmu ngundurke Werkudara apa bocahe wis bali piye aduh. Wah, Werkudara jan kejem tenan, Kang. Kejem piye? Weh. Lah tak jotos mung menteleng mripate. Tak dugang mok mak jlili mripate. Wah. Bareng dipidak wetengku mak rasane aduh. Aku iki nadyan to wujude buta ya dewa. Apa tumun dewa perang karo menungsa lumrah kok kalah. Oh lah dalah Yayi Balapata. Kakang Cingkara bala piye? Mundur kakangmu sing bakal ngrangket Werkudara. Ah! Hati-hati Kang. Werkudara kakange sing maju. Ayo Bathara Cingkara Bala.
Ademono Werkudara pecah dadamu. Woi, woi, canda, woi, kok mak dlusur kaya medun koplorotan kowe kan. Medun koplorotan raimu kowe. Bener kowe, Dik, angel cokot-cokotane. Tak titeni wong ki angger kalem arang-arang ngomong ki angel dipangan. Ngono. Waduh. Didugang aku. Waduh tur dicandak diumbulke sirahku jegluke watu makros. Ngono. Direbut, Kang, rebut. Ning carane ngrebut ora mbiak awur-awur. Siadilan pun Kakang manunggal nyawiji dadi siji dadi buta gunung sak gunung hanaan gedene. Werkudara aja nyepelekke karo Cingkara bala-bala upata. Yen aku wis bacot nesu dadi buta pitung gunung gedheku. Ladal. Ayo maju rene tak slenthik dadi alas kobar kowe Werkudara. Abot sik ngombe sik. Waduh segere. Welada. Benange don ratas kabeh engko kencengi nang.
sakmene gedene. Ayo Werkudara. Ya iki Bathara Cingkara bala-bala upata. Wah. Yen wis nyawiji dadi siji, wah. Tak slenthik ilang nyawamu. Ora krasa. Kaya dipijeti le. Wah. Wah, look. Ah, wah. Wah, anjing. Hey! What? Ayo maju Werkudara. Nendang oleh. Wah. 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 Ah. Wah. Werkudara. Werkudara,
Aku karo adhiku kok candhak karo kapake Werkudara. Wah, kowe sakloron bakal tak dukumba. Waduh. Aja Werkudara. Waduh, mati aku. Aduh, mati aku. Gosik to. Yen buta lumrah didukumba sirahe mesti pecah njur mati. Ning pun Kakang karo Si Adi iki lak dewa to, Dik. Dewa kewajibane jaga mapan ana kahyanganing sela matangkep apa tumon dewa kok arep dipateni menungsa. Nadyan to dewa ora kena ing pati. Nanging dewa kena ing lara. Ayo dibuktekke. Luwih atos tekate Werkudara apa atos sirahmu sakloron. Tak dukumba hambal-hambalan mbok dadimu. Werkudara!